Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa li kulli amalin jazaa. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Keluarga besar Majelis Sabilut Taubah, para kiai, para tiyang alim, bapak ibu hadirin wonten majelis pengaosan menika, wabil khusus panjenenganipun owner Kompak Audio, panjenenganipun Mas Ganden beserta jajarannya ingkang kula hormati. Malam hari ini kita bersama hadir di tempat ini, niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah, maslahah, hasanah, beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan datang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Selapura Blitar dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika, dipun timbali kalian Kompak Audio. Sak perlu sekedhik nambahi jangkepi genepi hajatipun. Dalu menika hajate haul sepindah Bapak Juwid bin Thayyibin, nomor kalih Bapak Senen bin Kasdi, nomor 3 Bu Mesini binti Mesri, lajeng Mbah Ponco Saliyo, Buya Temi, Mbok Lamitun ugi Bapak Dedi bin Senen. Para hadirin, kalau kita bicara haul, yang pertama berarti kita bicara mendoakan orang yang sudah meninggal. Niki wau pun tahlil Bu, pun tahlil nggih. Tahlil niku ndongakne wong sing wis mati. Nyapa ta wong mati kok didongakne? Nggih dawuh Kanjeng Nabi, mal mayyitu illa kal ghariqil mughawwis. Wong sing wis mati kuwi kaya wong sing kedelep nang segara. Wong kedelep nang segara niku butuhe cepet-cepet kaya wong kedelep. Wong kedelep niku butuhe cepet-cepet dintasne. Hingga wong sing wis mati niku lek didongakne niku dawuh Kanjeng Nabi luwih seneng tinimbang dikei donya sak isine. Jadi malam hari ini sing dikholi niki seneng mergo didongakne piantun sak meten kathahe. Lah ndongakne wong sing wis mati niku padha karo ngentasne wong sing kedelep. Ngentasne wong kedelep niku kena disemayani napa mboten Bu? Sampeyan lek arep maem kena disemayani kongko, tapi lek wong kedelep ora kena disemayani. Roh tanggane kedelep kok sik tak katokan sik ora dadi. Ora dadi. Lho lek ngono wong mati niku didongakne niku seneng mergo kedelep terus ditulungi. Mula ndongakne wong mati niku penting. Mula Ibnul Qayyim dawuh, waqad yang qati'u anhul azab, wong ning alam kubur niku iso dilereni siksane nalikane ning donya siji biduain, nalikane ning donya didongakne. Niki wau pun didongakne insyaallah
sing dikholi niku insyaallah siksane dilereni kalih Allah Subhanahu wa taala. Mula jenengan sing sregep donga kangge wong sing wis mati nggih Bu. Ada jenengan iki lek ndongakne wong sing wis mati ngangge redaksi lil mukminin wal mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Niku sampean oleh ganjarane wong mukmin sing urip sing wis mati. Dadi sing ndongakne ya ganjarane gedhe, sing didongakne ya seneng. Biduain siji wong niku iso dintasne sangka siksa kubur waqad yang qati'u anhul azab biduain au sadaqatin utawa diselameti. Mriki tasih usum nggih slametan. Selameti. Yo diselameti. Diselameti. Lha kowe diomongi mek mendeli ae. Nggih. Wonten kitab namine An-Nawadir diceritakne enten bocah niku pelit. Gak tahu nyelameti wong tuane. Suatu malam si bocah niki mimpi petuk bapake. Lho Pak Lukman kok nggih dalil mimpi to nggih. Ibnul Qayyim niku teng kitab Ar-Ruh sering kali gawe dalil mimpi ngeten lho. Mati ki rena loro. Siji mati nyawane dijabut gak dibalekne kuwi jenenge mati bablas. Nomor loro mati nyawane dijabut tapi bar dibalekne niku jenenge turu. Dadi wong turu niku mati. Mula sampeyan tingali dongane wong tangi turu lah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni. Dadi wong turu ki mati, cuman kok terus dibalekne nyawane. Dadi wong turu ki mati. Mula lek enek wong ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge yo tulung lek sandingmu enek sing turu sampean ndang muni buanter iki dinepne apa diterusne. Mergo wonge kula enek kancamu sandingmu kok teklak tekluk tulung ndang diwacane Yasin. Mergo wis arep wonge teko. Wonge nggih kacamata. Aku winginane muni wonge nggih kacamata, lha kok sing ndek kacamata dicowopoti kabeh ta. Jadi lek enek wong turu, mulai enek dawuh an-naumu akhul maut. Turu kuwi dulur lanange mati. Jadi wong turu niku mati, diling-iling Bu nggih. Mula lek ngrungokne Sabilu Taubah aja turu. Kula mirengaken selawat niki penak ya lagi Sabilu Taubah niki. Saestu. Johan enak, kula ngrasane son enak ya teke Pak kompak iki ya. Ya semoga-moga sone diparingi barokah. Kula wau didhawuhi karo Pak Ganden nganu yi mangke dipirsani riyen penak napa mboten tibakne enak. Wis muga-muga sone barokah nggih. Grup selawate ya muga-muga barokah. Bar selawatan aja turu. Engko timbang awakmu kok diarani wong mati. Jadi jenengan niku lek sare kok mimpi petuk wong mati niku berarti jenengan bertemu di alam kematian. Jenengan sare niku mati terus mimpi petuk wong sing wis mati niku jenengan petuk dengan orang yang berada di alam kematian. Deke nek bocah mimpi petuk bapake le dalem kowe iki dadi anak mbok aja pelit-pelit to. Kowe iki lek mangan lawuhmu gerih apa pindang, lek enek kucing nang sandingmu, kowe ana. Niat ana kanggo aku le ganjarane, kuwi cilik kanggo awakmu gedhe kangge bapak ning alam barzah. Bu, jenengan maem lawuh gerih pindang, ndase kok tugel,
kok pakakne kucing niatono Gusti niki ganjarane kangge bapak sing pun sedo niku cilik kangge awake dhewe gede kangge wong sing ning alam barzah. Mula tradisi kirim arwah ki terusno, tradisi kirim arwah ki terusno nek diomongi mek ndomblong nggih, biasa cok enek teh ajeng Ramadan teng masjid teng musala kirim arwah nggih. Nggih, sampean nulis arwahe, duwite dilebokne amplop. Duwite 10.000, arwahe 96. Malaikat bingung ki lek ngedum piye. Ya lek arwahe 96 ya aja 10.000 lah, ndak iki ya 50.000 ngoten lho. Lho, tapi apa enggak oleh ya oleh. Tapi lek didom 96 ki lho. Oleh lho lek ngono lah awake dhewe iki duwe tradisi slametan sedekah sing ganjarane iki dikirimne ngene sing wis mati teko niki sing dawuhne niku Syahabuddin Al-Qalyubi wonten kitab jenenge An-Nawadir. Bu sedekah kangge wong sing wis mati nggih. Wis didongakne. Niku wau bose kompak ya wis sedekah. Kula wau dipinarak ning daleme ya ngeki mangan. Heeh, karo makane ngeki mangan. Wis sedekah, iki engko mulih ketok ya dicangoni. Ni wong nunggu apa lagi wong. Dadi wong sing wis mati ki seneng nalikane didongakne, nomor loro disedekahi, nomor 4 jenengan wacakne zikir, jenengan wacakne ayat Quran. Ning ngene dhewe tradisine jenenge Yasin. Waqad yanqati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qiraatin tasilu ilaih. Utawa kok wacakne ayat Quran sing ganjarane kok kirim ning sing wis mati niku ndadekne wong sing ning alam kubur niku dilereni siksane. Mula diceritakne wonten setunggaling kitab enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener to. Enek rondo wedok niku gak duwe bojo. Bener apa keliru? Enek mbok rondo duwe anak umur 7 tahun cara sakniki kelas 1 SD. Anak yatim karo ibuke diterenang TPQ. Teko TPQ karo gurune dikongkon nerokne ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Ayo le nerokne Pak Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Si bocah niku langsung nerokne. Bismillahirrahmanirrahim. Eruh enek bocah yatim ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril, dalem Gusti rene. Enten apa Gusti? Mara ning alam barzah. Omong ana malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam barzah, kon leren lek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Malaikat Jibril dawuh, kok ngoten Gusti? Heeh. Aku enggak penak lek enek bapak duwe anak kok ngarani aku lek aku ki maha pengasih lagi maha penyayang. Enek bocah ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim sing artine dengan nama besar Allah yang maha pengasih lagi maha. Anake iki lho ngarani aku lek aku ki maha pengasih lagi maha penyayang. Apa penak aku arep nyiksa bapake? Wong anake iki lho wis ngarani aku lek aku ki maha pengasih lagi maha. Padha karo ngeten lho Bu, jenengan kenal to karo Pak Ganden? Pak Ganden ini wis kondang lek diutangi dhuwit penakan. Oh, abeh wong sak pakel. Awakmu golek utangan ini Pak Ganden. Mesti diwehi.
Lho iki kondang lek Pak Ganden iki lek diutangi penaan. Ngono iki lek enek uang utang ngene Pak Ganden. Pak Ganden arep gak ngewehi ya ora penak, mergo wis kandung kondang penaan. Padha karo ngene lho, awakmu ngundang ngaji Pak Lukman, ora tau gelem disangoni. Umpamane gek wis kondang, ora gelem wong lek disangoni. Gek wis kadung kondang. Ngono ki kula lek ngaji, lek disangoni kan ya ora gelem mergo wis kadung kondang, lek ngaji disangoni ora. Ya untunge kok gelem. Allah niku karo si bocah diarani Maha Pengasih lagi Maha. Ngono ki Allah langsung gak penak lek arep nyiksa bapake, mergo anake wis ngarani lek Allah itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jenengan iso mbayangne anak maca bismillahirrahmanirrahim, wong tuane ning alam kubur dilereni siksane. Ade ora eneng to wong iki kirim bismillah kan ra enek to yo. Khususon khosoh bapak ibuku bismillahirrahmanirrahim. Enten apa mboten? Minimal suratul khususon khosoh bapak ibu lahumal Fatihah. Ki awake dhewe iki ora trimo bismillah, ora trimo Fatihah, awake dhewe iki pendak malam Jumat tahlil. Wis sing diwaca kulhu, falak, binas, Al-Fatihah, akhir surat Al-Baqarah, cek zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaya ngene kok diarani bid'ah, kaya ngene kok diarani ndak enek tahlil, ndak enek dalile. Bu, tahlilan nggih. Kirim arwah nggih. Ndongakne wong sing wis mati nggih. Lho seneng lho. Wong iki jane mosok mati to, Bu. Wong iki jane pindah. Mati iki istilah pindahe wong pakel, teko pakel pindah nang alam kubur kuwi jenenge mati. Lek wonge panggah urip. Mula sampai Kanjeng Nabi dawuh tu'radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Barang sing dilakoni wong sing urip niku diketokne ning alam barzah. Jadi hari ini orang-orang sing dikholi karo Pak Ganden niku suweneng mergo roh. Jadi sakniki nek selawatan iki sing dikholi semerep-semerep. Wong Kanjeng Nabi dawuh barang sing dilakoni wong ning donya kuwi diketokne ngene wong sing ning alam kubur. Fa in ra'au hasanan farihu, kok mereka tahu ning donya ki anak putune nglakoni kebaikan, farihu, mereka gembira. Mula wong sing wis mati ning alam barzah, pindah ning alam barzah itu terus tahu kegiatan kula karo panjenengan. Nalikane awake dhewe nglakoni kebaikan deres Quran, nalikane awake dhewe jamaah, nalikane tahajudan Tuhan, farihu, mereka gembira. Nalikane keluargane sing ditinggal nglakoni kemaksiatan, qalu Allahumma radji anhu, ya Allah, mereka berdoa, ya Allah, kembalikan keluarga kami yang melakukan kemaksiatan kembali ke jalan yang benar. Bu, urip ning donya aja gampang nglakoni maksiat. Keluarga yang sudah meninggal menangis. Mula awake dhewe kudu terus melakukan kebaikan, karena apa? Yang kita lakukan hari ini itu ternyata disoting karo Allah, diketok ning ngene wong-wong sing pun sedo. Dil nggih. Wong mati didongakne nggih. Wong mati dikirimi arwah nggih. Wong mati dislameti nggih. Kalau kita bicara haul berarti kita bicara mendoakan orang-orang yang meninggal. Yang kedua, kalau bicara haul berarti kita bicara kematian. Lek ngomong nih mati, Kanjeng Nabi dawuh isnani yakrahuhuma ibnu Adam. Enek perkara loro sing digedhingi anak Adam. Enek perkara loro sing gak disenengi anak Adam. Enek perkara loro sing digedhingi anak Adam, diwedeni anak Adam. Sing pertama yakrahul maut. Sing pertama adalah takut dengan kematian. Bu, andaikan malam hari ini malam terakhir pertemuan kula kalih panjenengan, andaikan malam hari ini malam terakhir pertemuan panjenengan dengan orang tua panjenengan, dengan suami panjenengan, dengan anak-anak panjenengan, dengan tetangga, keluarga, teman, andaikan beracara pengajian nyawa jenengan dicabut kalih malaikat, jenengan pun siap, Bu? Pun siap?
Lah terus seprono seprene kok urung siap iki winginane sing kok siapne apa? Lho umure 70 tahun kok urung siap lho 70 tahunnya apa? Bu, mati niku Mas. Mati niku Mas. Sugih mati melarat. Wong terhormat mati, wong terjahat. Kiai mati, santri pinter bal-balan mati, pinter ngondolan. Sopo to gak mati? Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun. Waktu Pak Harto dadi presiden sopo gak wedi karo Pak Harto? Waktu Pak Harto loro ditunggoni 30 dokter terbaik di Indonesia. Ning jaba rumah sakit ditunggoni karo pasukan pengaman presiden. Ewa semono malaikat maut mlebu sitoke ndane sing ngeruh mati Pak Harto. Pak Harto lo mati pemeneh kami tuwa. Bu, wong paling sehat sa Indonesia iki lo mati. Sopo? Menteri Kesehatan. Pak SBY iki di Menteri Kesehatan jenenge Endang Rahayu Sedianingsih. Wong paling sehat sa Indonesia. Arep turu ngomong nih kesehatan, tangi turu ngomong nih kesehatan, sampai turu lo ngimpi nyuntik, mati. Menteri Kesehatan yang mati, pemeneh dukun bayi mati. Wong paling ruso sa Indonesia yang mati, ruso. Mbah Marijan yang mati, pemeneh Mbah Tumijan mati. Nduh. Sapa mboten mati? Heh. Sampai enek uwong lho dijenengi gesang. Enek uwong lho jenenge gesang. Jenenge iki lho gesang. Jenenge iki lho gesang. Ora sapa muni tiba ora wis seruh lho. Wis seruh. Wis roh. Ngene iki tiba tenan ya klejingan. Bu. Jenengan rawuh rene iki mergo Gus Ikdam apa Pak Lukman? Hah, kunae. Sampeyan rene mergo Gus Ikdam apa Pak Lukman? Hah, aja ngono. Kula winginane ngaji ki ya Allah kursine ki akeh lho kok sing ngarepe kosong-kosong. Panitia tak seneni lha kowe ngundang aku ya titik aku. Nek ngundang Gus Ikdam ya akeh aku ya. Bu. Sampeyan rawuh rene mergo Pak Lukman apa Gus Ikdam? Alah, berarti aku ya ampuh ya. Ya Allah. Padahal kula niki panter lho Pak, numpang tenar. Lha nggih, kula niki ya ora sengaja ya ngaji ngono kuwi lha kok PIP RA Ramadhani L viral. Kula padahal ya tenan pancen tangga kula iki pancen ngaji ngene Gus Ikdam rombong-rombongan. Tak jak ngaji nggenku ndak enek sing gelem. Aujan beh. Ngaji nggenku moh, tak kai madang moh. Wonge nyedhek aku ben tak goblok-goblokne ora. Nggih Bu nggih. Aku jadi terkenal. Akhirnya diundang karo Pak Ganden. Mbuh padha apa ora amplope engko. Lha padha virale ya. Monggo nyak motone antuh aku kok. Nek kok hitam nyeweteng 3 kilo nyak mau ya. Ngaku nek nyeket ilo ngotot di foto Pak Anden ya dikakei lah ini kere ora udah tenanan guyon iki ben ra jenuh jenengan. Dadi manusa iki kabeh bakal mati. Nggih napa nggih? Lah rata-rata dawuh Kanjeng Nabi manusa iki karo mati wedi. Termasuk yang ngomong ya orang iya Pak. Nyapa awake dhewe karo mati ki wedi. Siji napa muni loro iki mau.
siji euro loro. Awake dhewe medhi karo kematian itu yang pertama karena apa? Kita salah mengartikan kematian. Mati itu seringkali diartikan dipendem ning jero lemah, gak iso obah, gak enek kancane, peteng dedet, ra enek lawangi. Dadi konsep awake dhewe mati iki dipendem ning jero lemah, ora iso obah, ora enek kancane, peteng dedet, ra enek lampune, ra enek lawangi. Sehingga nalikane kita bahas mati, otak kita ki yo mati dipendem ning jero lemah ndak iso apa-apa. Lho ning jero lemah ki dudu alam kubur, dudu alam barzah niku alam donya. Alam kubur iku mboten ngoten niku. Dadi ki sing marane awake dhewe wedi. Mula cok enek to wong duduk kuburan iki terus mari lek duduke muni ngene, "He wong pakel, aja kemelenet awakmu ki Solo, panggenamu ki ning kene, panggenamu ning kene." Ngawut iki malah meden-medeni kuwi. Kuwi dudu alam kubur, kuwi alam donya wong ketok kok. Awake dhewe iki wedi karo mati mergo nyapa uteke awake dhewe iki cilik diulang, mati iki dipendhem ning jero lemah. Mula cok enek to musala iki cah cilik pujian malah meden-medeni. Alam kubur peteng dedet ra enek kancane, ra enek lawangi. Niki lak malah meden-medeni to. Aku lek nek cah pujian ngono kuwi alam kubur peteng dedet ra enek kancane ra enek lawangi. Ngono iki tak bengoki jere sapa ana jere sapa. Tulung boleh enek cah TP ki pujian ngono kuwi tulung plinteng meneh kuwi. Marakne wong-wong wedi mati ki ngono kuwi lho. Lho alam kubur niki napa ngoten niku mboten. Ada sebuah cerita enek bapak ki ditinggal mati anake wedok. Pirang-pirang dina ki nangis. Lah nyapa? Mergo bapake mikir anake mati ki terus muni ngene, "Nduk, kowe saiki ning jero lemah, kowe dipendhem, piye lekmu maem, lekmu ngombe, lekmu adus. Terus ning kono kowe piye, Nduk?" Bapak iki bendina nangis mergo mbayangne anake sing mati iki dipendhem ning jero lemah. Akhirnya pirang-pirang dina nangis, akhirnya nangise kesel terus keturun. "Pak, sampeyan iki lek ndek bojo njaluk kalung, jarno elek nangis. Golek suwi-suwi keturun." Akhirnya si bapak sing ditinggal mati anake niku nangis pirang-pirang dina mergo membayangkan anak iki dipendhem ning jero lemah. Terus piye lek maem, terus piye lek adus, terus piye lek dolan. Lho kowe ning jero lemah ndak iso obah lho, Nduk. Nangis, basa nangis kesel, akhirnya sampai keturun. Basa turu mimpi malih niku. Jadi Ibnul Qayyim niku seorang ulama sing seringkali nyeritakan mimpi, Pak. Mimpi kepethuk wong tuwek ndamel jubah putih. Mara wong niku sing nangis diduding, "Pak, meneng, aja nangis. Ayo melu aku." Akhirnya dijak mlaku-mlaku. Setelah itu berada di sebuah taman yang indah. Teng mriku ki wadah bocah cilik ki playon karo nggawa kembang api, Bu. Playon suweneng guyon karo kancane. Si bapak sing ditinggal mati anak iki lingak-linguk goleki lho. Bocah sakmene kae kok anakku gak enek. Nang ndi akhire takon ngene wong sing jubah putih sepuh, "Pak, anak kula kok mboten wonten teng pundi?" Akhirnya dicekel karo wong jubah putih, "Pak, monggo tumut kula." Akhirnya dijak didudui, "Nika lho anak jenengan." Nangis kok nangis, dingkluk teng pojokan. Roh anake dingkluk diceluk karo bapake. "Nduk," langsung mengangkatkan kepala, roh lek bapake sing celuk mluwayu nubruk bapake. Langsung muni, "Yah, kula kangen kalih jenengan." Bapake muni, "Aku yo kangen karo awakmu, Nduk." "Loh, Nduk, kowe kok gak melu playon karo bocah-bocah? Kok kembang apimu gak kok sumet?" Lah kok si bocah niku jawab, "Pripun yah kula ajeng nyumet. Pendak kula sumet mati, pendak kula sumet mati, pendak kula sumet mati. Lah kena apa, Nduk?" "Ketetesan air mata panjenengan ya." "Ya,
Panjenengan kilek nangis tembus kula teng alam barzah ya. Lha kok gak melu playon pipun kula ajeng tumut playon. Wong kula nyawang ayah teng donya menangis terus. Ya. Kula sakniki teng alam barzah tidak seperti sing panjenengan bayangkan. Kula sakniki pun seneng ya. Lek ayah susah, kula melu susah teng alam barzah. Ya relakan kepergian kula. Kula berada di taman yang indah. Akhirnya anake dirangkul, ya wis lek ngono nduk luput ku ngapuranen tibane awakmu wis seneng nang kene. Langsung bapake tangi. Inilah gambaran akhirat. Ning akhirat ora dipendem ning jero lemah. Berada di sebuah taman. Ning taman. Mati nggih. Mati nggih. Lho kok mboten? Ning taman. Mboten. Cek wedi mati. Berada di sebuah taman. Malah wong mati ki tenan yu iso kepethuk karo orang-orang yang sudah meninggal. Sampeyan gak rindu ta karo bapak ibuke? Wong sing wis mati ki iso ketemu nang alam barzah, ketemu dulure, tanggane, kancane. Bahkan teng alam kubur iku tibane enten panitia pemapakan, Pak. Dadi lek nek wong mati anyar niku dipapak karo sing mati lawas. Begitu masuk alam barzah, masuk ning sebuah gapura yang besar. Terus moro-moro enek wong mapak, assalamualaikum. Loh, waalaikumsalam. Loh yuk, kok sampean? Heeh. Lah sampean pernah mati tahun 2000? Heeh. Lah sampean nyapa kok ning kene? Heeh, mambengi kanca-kanca rapat, diputusne aku kon mapak awakmu. Lho dadi ning alam kubur enek panitia pemapakan. Terakhir sing mati lawas takon ning sing mati anyar, piye saiki kabari Pakel Tulungagung? Akhirnya sing mati anyar jawab jeleput. Lho nyapa yu? Saiki ning donya nek penyakit jenenge corona. Loro isu awan mati, loro awan sore mati, loro sore bengi mati. Ya Allah yu mencekam. Mencekam. Saiki semua aktivitas leren, sholatan leren, pengajian leren. Melas saiki nasibe penceramah jeleput. Lah nyapa yu? Ora enek undangan. Kiai Lukman karo bobotnya susut 7 kilo. Malah kabare kena asam lambung mergo ndak oleh berkat. Diceritakne yo. Diceritakne. Oh bakal ngono kuwi ayu, tapi 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu. Saiki wis pulih neh. Wis pulih neh alah. Malah wikinane rejo yu ning lapangan Pakel enek pengajian. Sing ngaji pertama Gus Ikdam, duduk sing ngaji pertama Pak Lukman, enek Sabilu Taubae, bareng ngono enek Gus Ikdam. Alah rame. Rame, ya Allah. Soalnya tek sapa kompak. Alah tek Pak Ganden. Alah yu wikinane malam Minggu kalau yu malam Ahad alah. Lho sampean yo teko, aku yo teko ning pengajian. Aku kere. Oh jadi awakmu teko, aku seragam karo wong-wong alah awakmu teko Lho terus awakmu kok ning kene aku bar pengajiannya terus mati Iki nek sing batin cangkemmu ngomong apa kuwi? Medeni ya. Akhirnya sing mati anyar iki dijak mlaku karo sing mati lawas. Di sebuah tempat tanah lapang yang luas, teng mriku niki gazebo. Wong sing mati anyar takon, "Yu, sapa kene gazebo kok gawuyan kene?" Ya kae dulurmu, ya kae tanggamu, ya kae kancamu. Lho, kok megegis yu ya kae wong tuwamu kok seneng yu redaksine hadis yastarihu min karbing sadid kae saiki istirahat mergo ning donya winginane hidupe penuh masalah saiki istirahat dadi mati ki istirahat donya ki panggenane masalah sampeyan nek pengen ayem mati
Lho mosok sik gak percaya walal akhiratu khairul laka minal akhirat ki luwih apik tinimbang donya. Kematian itu sudah masuk alam akhirat. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh al mautu khairul lil mukmin, mati ki apik kangge wong sing iman. Sama nek ning donya masalah tok. Urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Lho wong ning donya masalah. Urung rabi bingung jelek rabi ayem, rabi tenan ayem, malah kemeng kok. Nembus rabi ki ya Allah sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk tas tukane jilbab robani jaluk robina. Tas tukane lemari S1 pintu jaluk 2 pintu, tukane 2 pintu jaluk 3 pintu, tukane 3 pintu jaluk sing ndak enek pintune. Akhirnya rabi 5 sasi sing lanang kuru 7 sasi mana mati. Randi anak bingung jelek di anak ayam, dokter sak kandungan digoleki, sak resep ditebus, pengen meteng ndak meteng. Golek dukun ngisori Gunung Semeru ndak meteng, ngisori Gunung Kelut ndak meteng. Karo Pak Ganden diomongi dukun ampuh ning ngisori Gunung Merapi kana lho. Melayu rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen di anak jelek di anak ayam, di anak tenan ayam. Anak enak kali. Kon ngaji mo, kon sekolah mo, kon mondok mo, kon kuliah mo, kon megawe mo. Dino-dino mek glegeken. Andile abu ngobe apa le pimiyeng enak le enak mak njaluk le mak peko yo donya ki panggenane Mas. Mula Kanjeng Nabi dawuh al mautu tatimun nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna. Sama ndak pengen oleh nikmat sempurna mati. Saiki lo lemah ning pinggir dalan ki larang yo nggih napa nggih? Lemah ning pinggir dalan larang napa mboten? Sampeyan tak omongi ning alam barzah lemah kuwi gratis. Ora. Tapi awake dhewe iki wedi mati iki termasuk ya gawan bayi kuwi lho yo. Kelingan ora nalikane jenengan bayi ning alam kandungan iki dikon metu kok angel to. Pripun? Gusti pun rawuh. Sampun rawuh. Alhamdulillah. Jane tekku sik duwa watik apik. Tapi Gusti Dam rawuh kok. Apik sing arep tak omong niki. Lha tapi Gusti Dam wis rawuh kok. Apik sing arep tak omong nih. Tetapi Gus Ikdam rawuh. Apik sing arep tak omong nih timbang mau. Tapi Gus Ikdam wis rawuh. Piye diterusne? Gus Ikdam wis rawuh iki lho. Ki apik tekku kok. Apa ngene ae sampean matur ngene Pak Ganden sok ben ngundang neh ngene ya. Pun niku sing paling penting khol niati awake dhewe mendoakan orang yang sudah mening. Pun mugi-mugi arwah sing dikholi kalih Allah dosane di ngapura dipanggenaken wonten swarganipun Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mati niku mesti. Wedi ya mati, ora wedi ya mati niku mesti. Mula lek barang mesti aja diwedeni, wong mesti kok. Loro tambah loro mesti. Baleni, loro tambah loro mesti. Sama nek ana wong muni loro tambah loro papat iki wedi napa mboten? Mboten. Tapi lek wong urip kuwi mesti wedi apa ora? Pun mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa li kulli amalin jazaa in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, bapak ibu warga desa Kebon Agung Kecamatan Ploso, yang mulia berkenan hadir Bapak Camat Ploso beserta jajarannya, Bapak Kepala Desa Kebon Agung beserta jajarannya, Babinsa, Babin Kamtibmas, pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, pengurus muslimat, fatayat, konco-konco banser, grup solawat, duwaya kemawon ingkang kula hormati, dalu menika kita sareng hadir niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah maslahah hasanah, beto kesahinan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah. Selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Ploso, Selopuro Blitar. Tesung Blitar niku enek desa namine Ploso. Niku kecamatane Selopuro. Nek teng Jombang Ploso niku dados nama kecamatan Bu nggih. Kula saking Ploso Selopuro Blitar dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika sekedhik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan ingkang dipun kirimaken dhateng kula adalah bersih desa. Utawa niki namine sedekah. Sedekah napa Bu? Sedekah napa? Sedekah bumi nggih. Teng mriki diarani sedekah bumi napa bersih desa? Sami ugi sami mawon, silit babi dientuk tawon. Gawe Pak Lurah niki cara mboten Jawa. Niki sing hadir ribuan. Niki grup sholawati mboten ecek-ecek lebu niki. Masya Allah, sabilu taubah ya. Pedot. Gak kalah harus Sabilu Taubah, vokalisnya dan luar biasa. Kulo blas gak ngantuk. Masya Allah, ternyata putra-putra lokal ki yo gak kalah loh. Sampai ini gak kalah loh karo Pak Habib Syekh barangi, karo Pak Bidin barangi ra kalah sampean. Panjenengan itu terus harus terus maju terus Bu. Sholawatan iki ae kaya dhewe. Iki ae. Iki ae. Masya Allah, oh enak. Ini kita ning Blitar ya larang. Kalau undang ning Blitar ini ya larang. Masya Allah. Para hadirin, Pak Lurah, apa yang panjenengan kerjakan, apa yang panjenengan acarakan malam hari ini dengan niatan bersih desa itu sudah betul. Desa niku lek pengin barokah, satu desa niku kudu akeh majelis pengajiane. Kula Pak Lurah, masjid musala monggo digerakkan ada majelis pengajian. Mergo enek dawuh satu majelis ilmu itu mampu menghapus 1000 majelis keburukan. Desa ki pokok akeh majelis ilmu, akeh majelis taklim, insyaallah barokah. Bahkan nenek dawuh satu majelis ilmu itu mampu menghapus
juta majelis keburukan. Kula sering kali matur, Bu, nyawang aku toh. Iki kok wis do mulih iki. Ya aja enek sing mulih lho iki, lek enek sing mulih ibu-ibu sitok ae. Tak dongakne muga-muga wayuh sing lanang. Satu majelis ilmu itu mampu menghapus 2 juta majelis keburukan. Mula wong Bonagung niku jenengan lek duwe hajat mantu, duwe hajat walimah khitan, walimah hakikah, tolong itu ditutup dengan pengajian. Mergo wong mantu niku nyapa kok malah ra penak iki. Tukang son ndi aja diubah-ubah Mas, iki wis penak, son sampean iki penak iki. Gak kalah karo sone Pak Ganden. Sone panjenengan penak, wis aja kok utik-utik, kok utik-utik sulaya neh. Iki penak sone iki. Dadi sone ya penak, suarane selawat ya enak. Akhirnya sing metu ya malih enak. Jenengan iki lek mantu, lek duwe hajat, niku sampeyan tenaken pengajian. Lek perlu ditutup dengan pengajian. Mergo wong mantu ki nyapa to ya seminggu rewangi sampe nyapa to. Ora yo ngrasani sing duwe hajat to. Wong rewangi biasa isine lak mek natyan-natyan nah. Jadi kula enek majelis-majelis yang tidak baik dalam majelis walimah, dalam majelis mantu, niku tutup dengan pengajian. Niku akan mampu menghapus 1000 majelis keburukan. Pak Lurah kegiatan bersih desa terus dia kenakan dengan pengajian. Lek perlu panjenengan harus menata piye musala masjid sak desa Bonagung niku enten pengajian rutine. Jenengan harus menggandeng Nahdlatul Ulama. Ayo masjid-masjid musala sing rung enek pengajian iki dikai pengajian. Iki marakne desa Bonagung barokah iki akeh majelis pengajian. Sing nomor 2, desa niku lek pengen barokah harus banyak majelis zikir. Kanjeng Nabi dawuh ma amila adamiyun amalan angga lahu min adzabillah min zikrillah. Ora eneng perkara sing dilakoni anak Adam sing dadekne azabe Allah ki gak mudhun. Sing hebate ngalahne zikir mboten enten. Jadi majelis zikir itu mampu mencegah azab Allah. Salah satu majelis zikir malam hari ini adalah sholawatan seperti ini. Maka betul Pak Lurah panjenengan ngeneki sholawatan ngundang ke Sidoarjo. Sholawat itu termasuk zikir. Pokok ning Kebon Agung akeh majelis zikir barokah. Nabi sing dibong niku nabi sinten? Nabi sing dibong niku nabi sinten, Bu? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu selamat dari api yang membakarnya. Nabi Ibrahim ini selamat sangka api sing membakar Nabi Ibrahim. Niku ternyata selamatnya lantaran zikir. Raja Namrud iki ngobong Nabi Ibrahim, Pak. Nabi Ibrahim mboten kobong. Wonten tafsir niku diceritakne wasilahe apa kok sampai Nabi Ibrahim selamat. Ternyata wasilahe mergo Nabi Ibrahim zikir hasbunallah wa ni'mal wakil, nikmal maula wa ni'man. Nabi sing dipangan iwak niku Nabi sinten, Bu? Nabi Nuh apa Nabi Yunus? Yunus apa Nuh? Nuh apa Yunus? Nabi Nuh niku nabi sing anake nakal niku lho. Nabi Nuh niku sing bojone nakal niku lho. Sapa sing roh jenenge bojone Nabi Nuh karo Pak Camat dikai hadiah sarung. Bojone Nabi Nuh niku namine Bu Nuh. Bojone Nabi Nuh namine Bu Nuh.
garwane Pak Camat namine Bu Camat, garwane Pak Lurah namine Bu Lurah, garwane Nabi Ibrahim namine Bu Ibrahim, bojone Pak Lukman jenenge sapa muni Buluk ngono. Nabi sing dipangan iwak niku Nabi Yunus. Nabi Yunus niku iso selamat, iso metu dari perut ikan niku lantaran zikir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Sampai Allah dawuh lamun Yunus kuwi gak gelem zikir, maka Yunus tetep ning jero iwak sampai besok dina kiamat. Dari hikayah-hikayah ini membuktikan bahwa zikir itu mampu menjadikan sebuah masyarakat, kelompok masyarakat itu iso barokah. Lah awake dhewe iki lek gelem jujur wong sing seneng zikir ngapunten niku ya wong NU. Pak Lurah jenengan Semerep utawa mungkin Pak Camat, jumlah desa kelurahan sak Jawa Timur enten pinten Pak Camat? Pak Camat jenengan lek saged tak kei hadiah celana. Nah, Pak Camat jawab enak. Pinten Pak Camat? Kathah. Desa sak Jawa Timur itu sekitar 8.500 desa. 8.500 desa yu. Cobi jenengan hitung, lek sak desa ki enek 10 majelis zikir. Enek majelis tahlil, enek majelis yasinan. Sak desa ki enek 10 ngono. Padahal ning Nggon Agung ki jamaah tahlil niku bapak-bapak, ibu-ibu punjul 10 nggih. Sampeyan hitung lak punjul 10. Entar mriki iki dusune nek 4 kok. Iso sak desa Nggon Agung enek 20 saged. Ibu-ibu 10, bapak-bapak 10. Wis. Desa sak Jawa Timur iki 8.500 desa. Lek sak desa enek 10 majelis tahlil, majelis yasinan, majelis zikir niku berarti sak Jawa Timur enek 85.000 majelis zikir. Lek sak majelis iki anggotane selawe niku dipingne 85.000 ketemune 2.250.000 wong itu tiap malam Jumat itu zikir Pak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mula jenengan ora usah kaget, ning Indonesia ki nyapa to kok masyarakate ki tak reken rukun. Wong Indonesia ki lek tukaran beda karo wong luar kono, Pak. Lek kono ki lek tukaran mesti bedil-bedilan. Lek ning Indonesia ki lek tukaran mek ning YouTube tok. Sampeyan delok saiki sing pro karo kontra habaib niku. Lak tukarane lak ning YouTube tok to. Ora patek enek jotosan, ora patek enek. Wong NU ki lek delokne tahlilan bid'ah. Lek sing kono lak muni kowe kakehan cangkem mek ngono tok. Dadi rasa ora tau sampe gelut. Indonesia niku kula pikir nyapa to kok Indonesia ki panggah rukun. Padahal agamane akeh, padahal sukune akeh. Tapi cek rukun karena apa? Ning Indonesia ki enten majelis zikir. Kuwi sing yasinan, sing tahlilan, urung sing sholawatan, urung sing pendak bar sholat wiritan, urung sing majelis istighosah, urung sing tarekoh. Berapa juta orang tiap malam zikir, akhirnya dadekne Jawa Timur niku barokah. Kula lek enek wong kok ngelokne yasinan itu bid'ah, tahlilan itu bid'ah. Wah iki arep menghancurkan Indonesia iki, Pak. Wong Indonesia ki wis ora enek wong NU, ora enek wong zikir. Oh amblek kira-kira Indonesia. Bahkan Kanjeng Nabi niku dawuh Allah. Allah niku dawuh, "Man zakaroni faqad jalasani." Sapa sing zikir ning aku nang sandingi. Jadi jenengan ki lek pengen disanding Allah, jenengan kudu sregep zikir. Lah bangsa Indonesia ki bangsa sing seneng zikir. Mula disanding Allah terus Indonesia ini. Mula barokah.
Mula pokok ning Bonagung iki kok jek enek majelis istighosah, kok jek enek yasinan, kok enek tahlilan, kok enek berjanjian, enek tibaan barokah. Mergo itu semua majelis di jenengan iki mboten nate sadar, jenengan iki melu yasinan, melu tahlilan. Itu secara tidak langsung jenengan itu menjaga negara ini. Lho. Oh. Yasinan nggih. Tahlilan nggih. Aman iki lek melu yasinan, melu tahlilan, jaga Bonagung iki lho. Mergo sing dawuh Allah, azab Allah itu tidak akan turun nalikane sekelompok masyarakat iki akeh sing zikir. Wes, mula jan bener banget Pak Lurah ngenekne bersih desa, dienekne pengajian mampu menghapus 1000 majelis keburukan. Pak Lurah bener ngenekne bersih desa, dienekne majelis zikir, sholawatan, wis bener. Muga-muga Bonagung tambah barokah. Estu jane secara tidak langsung niku ora trimo majelis zikir iku ora trimo menjadikan masyarakat barokah. Majelis zikir itu mampu mengangkat ekonomi masyarakat. Lho sampeyan iso mbayangni sak Jawa Timur iki majelis zikire yasinane iki sekitar 2.250.000. Kuwi lek sak majelis kuwi pendak yasinan malam Jumat niku ragate 300.000. Pirang triliun perputaran ekonomi niki. Padahal yasinan niku sakniki cekap Bu 300.000. Mboten cukup nggih. 300.000 niku paling sego tahu kuwi. Oleh rawon barang iki sisa 500.000 kuwi. Ya terus 300.000 ping 2 juta niku lho, 2.250.000 iki lho. Perputaran ekonomi iki pira terusan Jawa Timur niku? Triliunan, Pak. Mula winginane nek corona iki ya wis bakul apa yang jeleput kok. Bakul sayur niku ning Batu ki sayure digowaki. Lah nyapa? Nek enek ing tahlilan kok. Nek enek ing celametan, nek enek nyolawatan. Akhirnya ndok ning Blitar sampai didom-domne Pak. Lah nek wong tuku yasinan ditutup. Celametan ndak oyeh. Akhirnya ya bakul-bakul nyeleput, termasuk kiai barang nyeleput. Kok ndak enek yang ngundang. Ngono Jawa Timur iki iso munyer ekonomine iki salah satune wong-wong sing seneng tahlilan iki. Wong-wong sing seneng slametan iki lho. Hitung dina 40 nyatus pendak pisan, pendak pindho 1000. Iki lek sampai di bid'ah-bid'ahne terus wong-wong do ora slametan yo bakul ndok ora jeleput kuwi kok. Oh. Pun nggih. Ketoke sampean ngantuk niku. Mati ki rena loro, Bu. Siji mati nyawane dijabut gak dibalikne neh niku jenenge mati bablas. Nomor loro mati nyawane dijabut bar niku dibalikne neh. Niku jenenge turu. Wong turu niku mati. Cuman nyawane bar niku dibalikne neh. Dadi urip neh. Mula wong tangi turu ki dongane alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Wong tangi turu ki dongane Gusti alhamdulillah jenengan nguripi kula malih sakmuse jenengan mateni kula. Dadi wong turu ki mati tapi bar diuripi neh. Dadi wong turu ki mati. Mula nek dawuh annaumu akhul maut. Turu ki dulur lanange mati. Lah wong turu ki mati. Mula nek wong ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge yo lek enek tanggamu sandingmu ki turu ndang dibengoki iki diterusne apa dinepne mergo wonge mah ning Serambi ki lek sing teklak tekluk tulung ndang diwacakne Yasin mergo kuwi wis arep
Masyarakat itu lek pengen barokah, perbanyak majelis ilmu. Yang kedua, perbanyak majelis zikir, sholawat. Yang ketiga, masyarakat itu lek pengen barokah, niku sing rukun. Kanjeng Nabi dawuh, inna rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Rahmat Allah tidak akan turun pada sekelompok masyarakat lek masyarakat akeh sing konflik. Kula pesen Mbon Agung iki lek pengen barokah masyarakate sing rukun. Masyarakat iki lek pengen rukun, siji harus menghargai perbedaan. Wah kok nyolot suwi nyolot padha mulih entek. Ya Allah, wis muga-muga sing mulih sing lanang diparingi payuh. Lek pengen Mbon Agung niku barokah, masyarakate kudu mergo dawuh Kanjeng Nabi, rahmat Allah tidak akan turun ning Kebon Agung lek ning Bon Agung akeh wong konflik. Lah wong iki lek pengen rukun sitok, siap menghadapi perbedaan. Wong gak rukun iki mergo gak siap beda. Kula niku simbol yang baik, Pak. Niku lho nek simbol Pancasila niku Masya Allah. Wong iki lek wis paham Pancasila insyaallah rukun. Wong gak rukun iki mergo gak siap beda. Padahal Allah yang gawe manusa niku beda. Kula karo panjenengan kudu ngimani bahwa manusa urip niku dipilihne Allah. Urip niku bukan pilihan tapi dipilihne. Hidup itu bukan pesanan. Jenengan dadi wong Bon Agung niku milih apa dipilihne? Jenengan dadi wong Bon Agung iki milih apa dipilihne? Jenengan biyen tahu to ning Pangeran Gusti, kula tak milih dadi wong Bon Agung mawon, nate napa mboten? Mboten, urip ki ra milih. Sing sugih dadi wong sugih ya dipilihne Allah, sing mlarat dadi wong mlarat ya dipilihne Allah. Sing dedeke dhuwur dipilihne Allah, sing dedeke cendak ya dipilihne Allah. Sing kulite putih kaya sapi ya dipilihne Allah, sing kulite ireng kaya silit dandang ya dipilihne Allah. Sing irunge bangir ya dipilihne Allah, sing irunge esek ya dipilihne Allah. Oleh milih terang, ora milih oleh milih sampean milih terang. Kok enek wong lo mengatakan hidup itu pilihan, ora, urip iki dipilihne. Oleh milih ya moh to milih udan, milih terang. Oleh milih moh no, melarat milih sugih. Pak Camat oleh milih moh dadi camat, milih dadi bupati. Pak Lurah oleh milih moh dadi lurah, milih dadi camat. Hidup itu bukan pilihan loh. Urip iki dipilihne Allah. Dil napa dereng iki lek urip dipilihne Allah. Sepakat nggih. Sampeyan oleh milih Bu Moh oleh Bapak Tahta. Sampeyan oleh milih mending milih Pak Lukman. Pak, sampeyan oleh milih Moh oleh Mak Tahta. Sampeyan oleh milih mending milih sapa muni Luna Maya ini. Luna Maya wis rapi. Sampeyan oleh milih Moh milih Mak Tahta, milih oleh Dewi Persik sampeyan. Tapi hidup itu bukan pilihan. Lek ngono krana urip bukan pilihan tapi dipilihne Allah. Allah dawuh wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, maka lahumul khiyarah. Dan Tuhanmu lah yang menghendaki apa yang dan Tuhanmu lah yang menjadikan apa yang dikehendaki dan Tuhanmu lah yang memilihkan. Maka lahumul khiyarah. Manusa gak iso milih, Pak.
Krana urip iki gak milih tapi dipilihne Allah. Sampeyan tak peseni dadi wong Bonagung ya aja gampang meksa wong liya. Iku sama dengan kita, jangan. Sampeyan gak oleh meksa. Teng Bonagung niku ora kabeh wong Islam. Ning Bonagung nek non muslim. Kulo sing payungan iki lho. Sampeyan biyen dadi wong Islam milih apa dipilihne? Sampeyan lho dadi wong Islam biyen milih apa dipilihne? Apa sampeyan biyen tahu usul Gusti kula damel dadekne wong Islam? Ya ora, ya sembuh moro-moro sampeyan iki dadi wong Islam. Itu atas takdir Allah. Sampeyan tak peseni wong Bonagung sing non muslim itu juga dipilihne Allah. Jadi mereka itu beragama non muslim itu dipilihnya Allah. Loh lek wis dipilihnya Allah, jangan paksa mereka sama dengan kita, jangan. Maka Islam mengajarkan kita la ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama. Gak oleh. Islam itu mengajarkan toleransi. Loh lek sampeyan iso menghargai perbedaan, barokah pun aku. Bangsa ini kerep gemberah iki mergo nyapa gak siap itu. Enek wong iki ra cocok karo ziarah kubur, ngono iki ngelok-ngelokne sing ziarah kubur. Niki lek wong ra siap beda to iki. Lho sing ziarah kubur bene, sing ora ziarah kubur ya bene. Hargai perbedaan. Mereka iki senengane maksa. Bahkan ngelok-ngelokne tawasul itu syirik. Ziarah kubur syirik lho. Kowe iki lek ora ziarah kubur ya wis ora usah ziarah. Tapi jangan paksa wong sing seneng ziarah untuk tidak berziarah. Engko dadi gemberah. Gak boleh. Jombang itu terkenal putra-putra terbaik bangsa niku kuwatah sing teko Jombang. Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Bisri Samsuri. Mudun mengisor Mbah Yai Abdurrahman Wahid, mudun mengisor Mbah Ainun Najib, mudun mengisor Nur Khalid Majid. Tokoh-tokoh bangsa ini kuat sing teko Jombang. Di saat bangsa ini dipimpin karo presiden sing jenenge Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Gus Dur itu sosok presiden yang dijuluki bapak pluralisme. Gus Dur itu dijuluki bapak yang menghargai perbedaan. Gus Dur itu sosok presiden yang suka membela minoritas. Gus Dur itu orang yang tidak pernah memaksa orang lain untuk sama dengan Gus Dur. Itu Gus Dur, Pak. Nalikane Indonesia dipimpin karo putra Jombang jenenge Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Tahun baru Imlek sing sebelumnya ndak pernah tanggal merah. Karo Gus Dur itu damai tanggal merah. Dan nyapa karo Gus Dur digawe tanggal merah? Wong Cina dadi Cina ki gak milih lho. Wong Cina dadi Cina ki dipilihne Allah. Lho lek wong Islam duwe tanggal merah, duwe tahun baru tanggal merah. Lek wong Nasrani duwe tahun baru tanggal merah. Lek wong Hindu tahun barune tanggal merah. Lho nyapa wong Cina kok ora kok gawe tanggal merah? Padahal wong Cina dadi Cina ki gak milih tapi dipilihne Allah. Padahal lek wis ning Indonesia ki payu mek sitok apa binika tunggal. Lek wong Cina ora tanggal merah terus binika tunggal ikamu ki lho ning ndi? Mula akhire karo Gus Dur tahun baru Imlek iki tahun tanggal merah. Karena apa? Wong Cina dadi Cina iki gak milih tapi dipilihne Allah. Wong Cina niku kagungan tradisi Pak namine barongsai. Dulu barongsai sebelum Gus Dur gak patek oleh ditampil nih. Jadi tradisi ini Cina ki barongsai Pak. Barong ki rena loro. Barongsai kali barong boten. Sing tak Cina niku barong sae. Nalikane Gus Dur dadi presiden wis kono barongsai ndang tampil. Lho Gus kok bareng sing milih dadi wong Cina ki sapa? Lek kowe duwe tradisi jaranan oleh, tayupan oleh, lodrok oleh, ketoprak oleh, sholawatan oleh. Lah nyapa barongsai gak oleh? Terus nang di binika tunggal ikamu. Sejak itulah barongsai dibolehkan oleh Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Atas dasar apa?
Indonesia ini Bhinneka Tunggal Ika, meskipun berbeda tetap satu, yaitu bangsa Indo. Nuwun sewu Pak, panjenengan ya cek kelingan toh. Putune wong PKI iki ning Indonesia gak oleh dadi pegawai negeri. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih, Bu kelingan jenengan. Putune wong PKI gak oleh dadi pegawai negeri. Karo Gus Dur tap yang membelenggu anaknya orang PKI, ikon bredel ae. Alasannya nyapa? Ora lho sing pesen dadi putune PKI iki lho sapa? Lah nek sing salah mbae, lah nyapa to putune ra salah kok dikatut-katutne iki lho. Loh, PKI itu kan bahaya laten, Gus. Sewaktu-waktu bisa muncul. Wah, gampang. PKI iki lek muncul neh ora usah repot diatasi karo Banser Mbon Agung wis beres. Itu pernah diusulkan karo Gus Dur, subhanallah. Mula masyarakat iki lek pengen rukun, siap menghargai perbedaan. Kalau Kanjeng Nabi sampai dawuh, sapa wong nglarani wong non muslim, iki padha karo nglarani aku. Sapa sing nglarani aku padha karo nglarani Allah. Sapa sing nglarani Allah, tempatnya yang layak hanya di neraka. Sakniki ayo awake dhewe sing rukun karo padang mek perkara salat subuh lho gemberah. Lucu kadang awake dhewe. Mer perkara sitok gawe kunut sitok ora gemberah. Ning Mbon Agung lek enek wong salat subuh gak gawe kunut bene. Pancen ki ora milih, dipilihne Allah. Kula niki lek subuhan kon ora kunut ora gelem, Pak. Kula niki panggah kunut. Lah nyapa mergo ati kula iki distempel Lukman, kowe iki lek subuhan ngangge kunut cetok, takdir Allah. Tanggamu ki lek subuhan ora ngangge kunut cetok. Iku takdir Allah wis. Ora iso hargai perbedaan. Tapi ketok iki sing perkara kunut wis ora tau tukaran lah, tibane tah loro wis padha ra subuhan. Perkara salat tarawih ya gemberah. Sing tarawih 11 tarawih. Oh. Pancen sampean iki dipilihne Allah kon tarawih 11. Tarawihmu 11 cetok sak witire. Lurah Mbon Agung tarawih dipilihne Allah cetok 23 sak witire. Tanggane Pak Lurah ora tau tarawih mek golek tajilan tok cetok. Ya pancen takdir Allah kok. Indonesia kira iso rukun menghargai perbedaan. Oh barokah. Amen delok ning YouTube ngaji lek ora ngelokne wong liya ora marem. Ngaji lek wis ngelokne wong kae muarem. Lha iki ora siap beda to. Oh kok lek ning kene cek menghargai perbedaan, insyaallah masyarakate barok. Pak, dene nggih lek ana sing traweh 11. Dene nggih sing enek traweh 23 nggih. Dene nggih lek enek sing traweh enek. Sing sir slametan 7 dina 40 nyatus pendak pindho pendak nyewu bene, sing gak slametan ya bene pancen ya rada pelit. Saiki lek perkara ngono ki masyaallah wis ra maju-maju Indonesia. Mula hidup itu bukan pilihan, mula hargai perbedaan. Rasulullah niku nate diwajuli sahabat mergo anak iki non muslim. Wah anak kula ki mangan melu kula sembarang melu kula kan masuk Islam kok mboten purun Jeng Nabi. Taweneni karo bapak kowe ki anak anu. Padahal Jeng Nabi akhirnya turun ayat la ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama. Bapak lho ora oleh meksa. Anake kongkon padha karo bapake. Hari ini banyak orang yang memaksakan kehendak agar sama dengan apa yang dia pilih. Mula siji hidup itu bukan pilihan. Sing ora iso sampean Allah ki lek sing gawe wong sak Indonesia NU kabeh iso. Sak donya Muhammadiyah kabeh iso, tapi karo Allah gak digawe. Pancen karo Allah digawe manusa iki beda.
Nah, untuk apa? Lita'arafu, agar kamu menjalin komunikasi yang baik. Jadi kalau Allah ini beda, tujuannya apa? Ben terjalin komunikasi yang baik. Malah jangan sampai malah mencaci maki menghina orang lain. Jadi pilihan Allah niku harus kita sikapi dengan apa? Perbedaan yang ditakdirkan Allah harus kita hadapi dengan toleransi yang tinggi. Urip ki gak milih. Mula jangan paksa orang lain sama dengan kita. Nomor loro, hidup itu bukan pilihan. Ojo berontak. Yakini, imani bahwa sing dipilihnya Allah itu mesti yang terbaik. Jenengan ki lek ditakdir melarat, pancen sing apik melarat. Jenengan ki lek ditakdir sugih, pancen sing apik ya sugih. Ten lho. Jadi ojo berontak. Allah itu maha tahu. Allah itu maha segala-galanya. Awake dhewe kadang minteri Gusti Allah. Wong teng hadis qudsi wis dawuh, Allah dawuh, abdi atikni fi ma amartuk wala tuallimni fi ma yuslihuk. Wong bonagung dawuh Allah, kowe iki ora usah mulang aku. Apa sing apik kanggo awakmu ora usah kok ulang. Aku luwih pinter timbang awakmu. Yakini apa sing dipilihne Allah itu mesti yang terbaik. Ngoten lho, walaupun itu menyakitkan hati. Melu pilihan lurah kalah, syukuri. Berarti sampean didohni saka bahayane dadi lurah. Ten lho. Pak, aku pilihan lurah kalah. Pak Lurah mriki sinten namine? Pak Kuri. Pak Anang nggih. Mak, aku pilihan lurah kalah lho, Mak. Alhamdulillah ya. Pancen sing apik sampean gak dadi lurah. Lurah Mbonagung iki pancen sing apik Pak Anang. Lho kok ngono to, Mak? Oh ya, Allah sayang karo awakmu. Aku tas dikabari malaikat, "Yu, bojomu pilihan lurah dikalahne karo Allah, sing dimenangne Pak Anang." Lho kok ngoten malaikat? Bojomu lek dadi lurah malah bahaya, iso-iso malah ngentekne duit pajak. Kula bojomu kon panggah bakul cilok. Pilihan Allah ora tau kleru, Pak. Melu pilihan kami tuwa, ngertos kami tuwa. Kalah syukuri. Berarti bojone sampean didohne saka bahayane dadi kami tuwa. Nek dadi kami tuwa malah rapi. Mak, aku kalah lho. Alhamdulillah ya. Allah sayang karo awakmu. Pancen sing apik awakmu gak dadi kami tuwa. Aku tas dikabari karo malaikat, "Yu, bojomu pilihan kami tua dikalahne." Lho kok ngoten malaikat? Mergo Allah sayang nang bojomu, ngeman nang bojomu. Bojomu lek dadi kami tua malah bahaya. Iso-iso ngetengi rondo-rondo. Mula bojomu kon panggah bakul plembungan. Allah ora tau kliru. Nandur pari dipangan tikus. Alhamdulillah, berarti sing apik kudu dipangan tikus. Mak, parine dibadhok tikus lemak. Alhamdulillah ya. Pancen sing apik kudu dipangan tikus. Allah gak tahu keliru nakdire ning hambane. Lho kok ngono to, Mak? Ya Allah ya, kowe dadi wong lanang kok ora patek paham to. Awakmu keluar ning sawah isine mek nesu tok. Kiriman telat nesu, sambel kurang pedes nesu, tempe kegosongan nesu. Adek lek nesu awakmu misah misuh, dilak diluk cacuk cacuk. Di awakmu ki yo gregetne lek wis ning sawah ngono iki krungu azan ra tau mulih, mbok jamaah ya ora. Krungu azan malah ngentai, yo alah yah ngene kok ya wis apa kabar tok. Mula akhirnya parine dipangan tikus ya. Lah nyapa, Mak? Mulai dipangan anake awake dhewe iki lho bahaya. Sok lek gedhe anake awake dhewe dadi tukang misuan kaya awakmu. Sok lek gedhe anake dhewe iki krungu azan ra gelem jamaah. Mula parine dipakani tikus, ben tikus sae sing tukang misuan, ben tikus sae sing gak tau salat jamaah. Sampeyan ora usah minteri Gusti Allah. Sing ditakdirnya Allah itu mesti yang terbaik.
Pancen lurah Mbon Agung sing apik ya Pak Anang iki. Mula sing kalah winginane merapat ae. Sampe nek dadi lurah malah bahaya. Sing kalah ya istri mondi lho, pancen iki takdir Allah yang terbaik. Kadang bar pilihan lurah cik gemberah. Indonesia niku Pak, presiden sing paling apik ya Pak Prabowo. Kuwi sing milih Allah. Boten Pak Lukman niku kula sing milih ya ketepaan pilihan sampean padha karo pilihane Allah. Aja berontak. Wakile Pak Prabowo ki sing paling apik ya Gibran. Lha lho, sing milihne Allah kok. Ora usah kok utek-utek. Wong pancen iki pilihane Gusti. Lho lek sampean gak lila karo pilihane Allah awas lho, kon golek pangeran liya lho sak liyane Allah. Lho lek kon golek pangeran liya terus golek pangeran sapa? Wong pilihan Allah itu mesti yang terbaik, la yaqdillahu lahu qadaan illa kana khairallah. Tidak ada sesuatu yang ditakdir Allah kepada seorang hamba kecuali itu mesti yang terbaik. Pancen camat pelosok iki sing apik ya Pak Camat niku. Niku sing milih Allah niku. Ora sing milih bupati, iya sing ngrentekne bupati iki Allah. Kuwi pilihan Pak Camat sing gedhe dhuwur ganteng kuwi. Dadi camat Ploso, aja kok utek-utek, men sing apik ya kuwi. Sampeyan ra trimo karo pilihane Allah ya kon golek pangeran liya sampeyan ku malah. Sing apik camat iya Pak Camat kuwi. Jenengan iki kudune pidato Pak Camat. Pancen ning kono tulisane pancen ora pidato ngono wisan. Hanya dipilih nih Allah Pak Camat tekone keri di udan ora pidato ini kono wis enek tulisane wisan. Oh, Bilge, hidup itu bukan pilihan tapi dipilih nih. Mula aja bruntak karo pilihane Allah. Pilihane Allah mesti yang Nyapa to kok dikai melarat? Pancen sampe nek dikai sugih bahaya. Tuh. Urip iki lek wis ngene penak, bahasane sekarang. Urip iki lek pengen tenan, jangan berprasangka buruk terhadap pilihan Allah. Yakini imani apa yang dipilihkan Allah mesti yang terbaik. Lek niki saged terjadi akan terbentuk masyarakat sing barokah. Pun nggih. Siji ilmu, majelis ilmu, nomor loro majelis zikir, nomor telu sing rukun. Rukun itu bisa tercapai nalikane masyarakate iso menghargai perbedaan. Dan perbedaan itu sesuatu yang pasti. Sesuatu yang pasti. Ora iso awake dhewe arep gawe wong sak Indonesia padha kabeh gak iso. Gak iso. Telu niku saged dilampahi maka akan terbentuk masyarakat sing barokah. Pun para hadirin niku ingkang saged kula aturne jane sing tak atur niku sirku ya duwawa Pak. Tapi ketinggal iki ya wis denger iki ngaji kok waduh sing ngrungokne ning kono ya Allah. Oh, no kono ngaji paling angel iki lek panggunge dhuwur hadirine waduh. Lek sone wis tak akoni penak, panggunge ya mending selawatane menak. Kaduhan karo sampean omong-omongan kok waduh. Aku Pak Caman guyu apa ora ya raruh belas iki. Pun mugi-mugi barokah sholawatan, barokah pengaosan, barokah zikir. Apa yang menjadi keinginan kita bersama dikabuli karo Allah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan khosoh Pak Camat, Pak Lurah menawi wonten atur kirang sae sedaya kemawon ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.